ngabape dhewe pangkling. Iya, heeh. Susi kelaminnya biru. Alah. Nyapa kok Susi kelaminnya biru? Apa bar dicet? Mas, guyune lho aja kakean. Guyune sithik ae. Aja akeh-akeh guyune. Kakean. Ini salah satu pesinden dari Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bloraco. Kaget ya apa? Ayo tulanane anakku. Tulanane anakku nak batune pentek yo ngono iki. Aku rasane iki lho, liyane iki lho, tumpakane iki lho, penak-penak lho aku kaya sakmono iki terusan motor apa? Ayo tak golekne montor to, Manak. Iki wong lanang bener wong lanang, tapi lambemu iki kaya lambe wedok iki. Kaya lambe wedok iki. Lenjek kowe iki. Tenan lenjek tenan. Rasan-rasan. Jam gangsal. Dugi mriki 8:30 langsung jujuk wonten ing balai desa ingkang jawedenge Pesik. Kok apa-apa urung-urung kok wis ngrembug WC. Wah, jan tenan, tapi saestu hebat luar biasa apresiasi untuk perangkat desa wonten ing desa Teluk Wetan. Apresiasi ngono dos pundi? Apresiasinya panitianipun terampil terengginas tur ya cepet. Dasar tempat transit atau balai desanya juga hebat. Nggih sayange mung sitok niku. Napa? Jedinge renek ciduke niku lho. Panitiane perangkate tenan nih Mas yo, elok bergas ya Mas. Bergas anggone ngrumati awake dhewe. Saestu. Wah, acara dalu punika mboten mungkin luwe. Amarga disponsori kalian seblak Mbak Sum niku ngarep niku. Saking cekate saking wong sak Teluk Wetan panjang umur. Awan-awan ning pinggir kali wong sak Teluk Wetan banyak rejeki. Awan-awan ngombe es teh wong sak Teluk Wetan duweke akeh. Awan-awan mangan nanas wong sak Teluk Wetan utange lunas. Amin. Wamine banter ke mekare joweru mesti jelas. Maturaken mataun-taun kalian warga masyarakat wonten ing Teluk Wetan. Nggih, sangat meriah Mas. Sangat meriah. Kula niku nek karo warga Teluk Wetan iki pun apal sanget Mas. Lho, sampean karo warga mriki pun akrab. Akrab kabeh. Desa Teluk Wetan itu terdiri dari 3 RW. Dari 3 RW? Nggih. 3 RW 25 RT. Jumlah penduduk 11.000, rondone 800. Halah. Kok ya iso tekan rondo kok ya apal men lho. Halah kula sensus kok kula cateti setunggal-setunggal lang Pak Kepala Desa Pak Inggine. Kanca plek Pak Budi Santoso. Pak Inggi karo jenenge kanca plek. Alah Pak Budi Santoso pun pirsa piyaine to panjenengan. Ampun, lha jenengan pun pirsa dereng. Alah, apal kula kalih Pak. Jajal sing ngendi jajal? Pak Budi Santoso pokok angger wonge ireng. Ditanggap apik-apik malah ngelokke ireng iki piye kok. Maksude anune niku lho cat rumahnya itu hitam. Niku nggih daleme Pak Budi Santoso. Lah jenengan pirsa ora gawe wonten Budi jajal. Pak Budi Santoso masa mboten pirsa. Lah, ayo kowe nak anu iki. Lho. Kanca kula kersane anu riyen. Oh sik tak urus sik sampean. Sinten? Jarene ngendikane kanca plek. Kanca plek. Kanca kuwentel. Kanca kentel. Karo susu kental manis iki luwih kentel sampean. Luwih kentel niku. Jajal sing ngendi piye? Pak Budi Santoso niku piyayine ingkang niku lho. Ndi? Iki lho. Nah. Ngeten Mas. Ora roh. Ora jenenganmu mriki wonten rencange mboten? Dewe. Sing dicekoki aku, ora usah omong kowe. Kula piyambakan. Oh, piyambakan. Jelalah menika kala wau napa saderenge budal sampun dipun WA kalian panjenenganipun Bapak Inggi. Jelalah kula WA mboten gadah kula bales WC. Nah. WA yo WA to. Kula bales WA, Mas Yudo sampean ampun piyambak. Tulung digawakno dagelan supaya desa ana ing Teluk Wetan ki aman lan damai. Lah menika kula gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah menika. Ora, kon gawake dagelan amrih damai tentram. Tentram. Lah iki gawake dagelan apa gawake tumbal? Rencana mungkin nek mboten aman sing dipendhem nggih niki.
Kowe melu usul to, masa kok iso lolak tok ae. Usul piye ngomong urung kok ancaman. Rokok njaluk jatah, mangan njaluk imbuh, meneng wae. Apa apik ngono kuwi? Ya sampean apa apik? Jak omong ket mau madhep rono, mbok madhep rene. Jenenge dalang ki yo ngadep debok. Ora mungkin kok dalang kon madhep rene iki lho. Berarti ya dalang umum. Dalang yo gawe sing gak umum. Contone? Yo madhep rene. Oh ngono. Lalu mana? Sik ta. Main kreatif. Adat budaya tinggarane para wali lho Mas. Tinggarane para leluhur sing wis surut ing kasedan jati sing kudu diuri-uri. Bener. Dalang ki ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo sing elek ditinggalne. Nek wis madhep rono kuwi adalah pakem utawa paugeran seorang dalang kuwi mesti ngadep debok, ngadep kelir. Pakem tetep digawe ya apik Mas. Ya. Ning awake dhewe sebagai generasi penerus itu berbicara tentang modern ya ta? Alah rupamu kaya cepuk. Ayo. Bicara masalah modern ki lho, wong ki ngomong modern ki disesuaikne karo wajah. Lah nek sing ngomong aku sapa ya sing ngomong, "Oh Mas Yudo dasar wonge ganteng kulite putih ya ampun baguse. Wong kok gantenge kaya ngono ya ampun." Lah nek aku ora bagus. Kalau potonganmu kaya blekok moncrot ngono kok. Tapi kan manis. Ayo mbok ditakokne karo warga masyarakat kene. Lah monggo. Lah silahkan kowe jajal. Aku takok apa? Lho. Ya di masyarakat sebagai dewan juri, masyarakat sebagai tim penilai. Mas Komet ganteng napa elek? Krungu. Survei membuktikan. Lho, kok iso cengengesan ki lho? Lagi muni piye? Muni elekne lho. Balenane to. Anu takokno neh Mas. Alah, kowe dhewe kok takok dhewe duwe cangkem kok iso. Anu. Kula elek napa ganteng? Elek. Elek no. Lho. Kudune ki adat saben wong nek dionek elek ki nesu. Elek nesu. Lah kok malah bangga. Aku gak nesu Mas. Lah kok ngono? Lho bojoku dhewe ngomong aku elek kok. Berarti aku wis gak gumun. Mas Yudo ganteng napa elek? Lho, ganteng krungu pra kupingmu. Enek sing arep ngomong ganteng karo elek dadine ora. Wong kok iso masyarakat sing hebat kaya ngene iki patut untuk diacungi jempol Mas. Ora kaya daerah nggonmu. Ngapa to Pak? Alah karo tangga do ora gelem nyopo, karo dulur do ora gelem akur. Beda karo kene. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung. Tanggane tuku ceret, mencret. Kuwi kok apal daerah nggon aku ki kok apal. Lah aku ki apal lho, kula kan suwe to manggok ning Celangap. Manggok ning Celangap. Kali tidur. Nggon aku pancen daerah nggonmu. Ketoke apik ning apik njaba, Mas. Masyarakat nggonmu itu terlalu terkontaminasi dengan kehidupan di ibu kota. Paling tidak kalau kita hidup di warga masyarakat ini, yang kita butuhkan itu keguyup rukunan, Mas. Betul. Iya toh. Kegotong royongan. Gotong royongan. Mulane kanggo masyarakat kene kabeh muga-muga tak dongakno sehat wal afiat Allahumma. Bocah-bocah sing cilik-cilik sing sekolah sing golek ngilmu tak dongakno pinter kabeh Allahumma. Nah, pinter kuncine wong somben iso moncar, iso golek dhuwit akeh ki mergo sranane dengan kepandaian, dengan ilmu pinter kuwi lho. Donga ora kulakane kok ndongakno ya sing lengkap. Mugi-mugi sedaya penonton ingkang rawuh Teluk Wetan mugi-mugi sugih. Banter aminku lho. Mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi pinter Allahumma. Lah kok sugih karo pinter bengokane banter ndi mau? Banter sugih. Kok iso ngono? Ha iso no penting kok. Lho ya penting pinter to, Mas. Mas. Pinter iki apa? Lho, dalang ki ya mergo pinter dalang, mergo sinau akhirnya ditanggap mergo kepinterane. Halo, ora mesti wong pinter mesti sugih. Lho, iya ta kok iso. Masuk to Pak nggih? Masuk. Wah, iki aja. Wong pinter ki malah bahaya. Sampeyan ngerti? Apa? Kasus-kasus ning TV pembobolan ATM. Kayak wong pinter lho. Kayak nek gak pinter mesti kesetrum ndase. Kayak ora sugih-sugih. Ya gur ngono tok. Maksudnya kan mbah-mbah biyen ki wis menehi filosofi lewat tembang to. Tembang apa? Lho, piye to bocah pinter besok dadi dokter.
tumpakane motor helikopter. Gak penak wi. Enak lho. Wah, opo? Ora penak. Ora enak kok joget kowe. Ora penak kok melu joget ki lho. Lah dikendangi maneman. Para sepuh, para wimpune ngendika belajarlah sampai ke negeri Cina. Lah, kuwi lho rungono kupingmu. Kuncine wong alam dunya iku kudu pinter. Rak yo ngene to Mas Yudo? Betul. Belajarlah sampai Ke negeri Cina. lah kok kemajon sampean? Lah kok iso? Oh teko Teluk Wetan nganggo Google Map kok. Kok teko Cina. Mas. Wes berat omongan karo SDM rendahi berat, Mas. Iki Kok pepatah atasan, no? mengatakan, kaya lagu-lagu mau ki artinya juga pepatah mengatakan. Lah bocah pinter besok Jadi dokter. berarti dokter kabeh pinter. Pinter Ora dokter. ora mesti. Lho iku ditapuk cangkemmu lho, dokter pinter kok iso. Ora kabeh dokter. Ih, bocah lambene kok iso. Ora kabeh. Iki lho. Dokter ki pinter. Ora kabeh. dokter. Iki lho. Bisa berak. Gasar repot-repot. Lambe diodot-odot. Kok iso sampean ngengkeli mau Kamu sudah menjatuhkan dan menyepelekan derajat seorang profesi dokter. Bukan berarti saya menyepelekan, tapi ada dasarnya ora kabeh dokter pinter. Lah kok iso? Lah nek dokter kabeh pinter mesti aku lagi periksa teko no. Tensi ini. Lah nyatane aku teko, kenapa Mas? Lah nek ngerti nyapa rene aku. Dokter iku kudune ngerti. Aja kok terus nyepele wong diperiksa gur tul ndak apa-apa Pak. Lho wong ora kulaan mbok ditutul rata. Iya toh? Mas, walaupun cuma ditul-tul itu namanya diagnosa. Dokter sudah mampu menganalisa. Loromu ki apa ki wis ngerti mergo ditutul kuwi mang. Tul-tul loro kuwi mang. Keluargane dokter sampean. Ketoke kok bantu dokter ngeyel. Ora kok bantu, memang dokter kuwi tugasnya meriksa pasien. Saiki sampean sebagai koncoku lho ya. Oke. Aku ditul-tul gak apa-apa Mas. Sampean cukup dirawat di jalan. Ya. Lah aku yang nesu to Mas. Lah kok nesu lho? Loh, lah ya lah nek gak nek truk liwat. Lah nek apa bongko no Mas. Dirawat kok nang dalan ya padha karo liyane, padha-padha mbayare kok. Mbok ya dirawat sing apik, dipasang infus bubuk. Sesuk mari dirawat nang dalan iki kendaraan akeh kok. Ya ampun cah pekok. Ngene lho maksudnya rawat jalan ki nek ngrawat ki karo mlaku ngono lho. Apa iso? Masang infus piye? Amit Pak, amit. Niki wancine nguntil pal. Untal pil. Untal pil. Ora iso Mas, kudu awake dhewe di tempat ngono. Maksudnya rawat jalan sing dikarepne doktere, kowe rawat jalan. Nggih. Kowe ki ora nginep. Loh, pancen gak keluarga, Mas. Nek keluarga aku nginep. Kenale ora kok kon nginep. Ngrawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Terus nek masang infus piye? Perawate terus riwari ngono berarti. Nanti ya pasien kayak mau. Kok gak penak. Ora dikon nginep. Lah yo dudu keluarga. Nek keluarga aku nginep yo. Ala tukang son ora nek kabel lecet ta? Nggih apa to Mas? Lagi apa? Tak nyetrum cangkemmu lho. Dijak omongan kok ora paham-paham to kowe ki omongan. Ora ngerti dhewe doktere kok. Mari ngono dirawat di jalan Mas. Sampean ini Bapak seneng makan kambing ya? Iya Dok, enggak boleh Mas karena kambing itu mengandung kolesterol. Betul. Ya bener, apa yang dikatakan dokter sudah pas, tepat dan betul. Kambing itu mengandung kolesterol, akhirnya darah tinggi. Ono cah pekok. Lagi musuhku tambah loro, Ro. Loh, aku ya bener wong biasane ya koyo ngono ya Mas Ya Yudo. betul. Kambing itu mengandung kolesterol. Mas, sampean ini SSN lho. Alah. Dalam Ses. berdasarkan kuliah lho. Ya. Lah kok terima kambing mengandung kolesterol kok iki lho. Lah karena ya ngono Benar ngendikane. Mulai tahun 1 sampai saiki. Apa? Kambing itu mengandung cempe, Mas. Ora enek kambing kok mengandung kolesterol ki gak enek. Oh. Masa kolesterolnya lanang apa wedok? Ya ora enek. Sik. Kambing mengandung kolesterol. Ora salah. Lah kambing mengandung Ya cempe to, Mas. Ini gak lanang ya wedok ndi ngene kale. ora mungkin kok kambing harus kolesterol. Ora enek to. Iya. Kolesterolnya lahir. Sing dikarepne Pak Dokter, manusia itu beda dengan hewan.
kalau manusia itu terlalu banyak makan daging, itu akhirnya stroke. Nggak bisa jalan. Asam urat. Asam urat. Tapi kalau hewan enggak apa-apa. nggak apa-apa, justru harus makan daging. Hewan itu pemakan segalanya. Contohnya kayak macan. Iya. Roh macan. Macan ke? Roh. Roh. Lah kan makan daging, sehat, kuat, makan daging, tapi lek menungso kakean daging, stroke. Macan ke ya stroke, Mas. Macan kok stroke. Macan ke malah parah bendina mangan daging ki. Lah kok iso ki? Mlakune wis brangkang lho, Mas. Mlakune wis Oh, berarti macan kae iki mlaku brangkang mergo kolesterol kae dilongkas asam urat, Dik. Mas. Mas Iksan isu tak WA. Mas. Apa? Mas dalam game pun aku. ya asli. Wong kaya nuwun sewu lho Mas Iksan nggih. Pripun? Wong omongan celemang-celemong, awakmu ki mung rakitang sethithik. Omong tembung sak tembung ki mbok sing mengandung unsur ilmiah. Lah sampean Paling ora awake dhewe sedekah bumi piye supaya warga masyarakat iki guyub rukun dongane ndongakno sing apik. Kok iso macan kakean daging terus kaya kena asam urat ini ra. Dan kene iki jane ndongakno sing apik nangkap dagelan apa kiai kok. Oh nangkap dagelan yo ngene iki. Lah kok iso ngeyel ae. Masih seorang dagelan awake dhewe bleger seorang dagelan. Tapi tembung saklimah rakitang omongan apapun awake dhewe kan ndonga sing apik kanggo para penonton. Ngono lho, Pri. Kok iso pri? Ah jenenge kan Supri. Kita omongno ora. Apa? Suruh yuda iki. Apa? Jenenge asline kan Yit to iki. Masyarakat bagaimana kelihatan bisa kompak, desa sini supaya maju, kuwi kudune dikapakne, ngono Ya, lho. ya dileh. Maju Bu. Maju. Enggak begitu, Mas Ewe ninggali apa kanggo warga kene ngene lho. Lho, ninggali apa? Lho awake dhewe iki engko arep-arep disangoni ninggali lho. Awake dhewe iki butuh. Enggak masyarakatnya ben piye ngono lho. Ya ben ngene wae. Alah. Ngomongan ra. Delok to wis padha kompak madhep rene kabeh ya wis to Mas. Minimal walaupun sepatah dua patah kata awakmu kan wis pirsa to panjenengane Pak Inggi. Dereng. Wong mau wis mangan sate kebon tak rong piring kok urung ki lho. Oh iya. Pak Budi Santoso. Pak Budi Santoso. Piyaine sing lho. Nggih, Sing piye? sing kuning. Ditanggap kok Mas. Aku ya sing jujur ning ngomong. Ya jujur sarut dan Pak Inggi kok ireng. Aja ngelokne lho. Siapa sing ngelak? Pak Budi kae ketok ireng mergo ora kesorotan lampu. Tapi nek kesorotan lampu, Piye Mas? kuwileng-kileng malah gilak ngono. Pak Budi Santoso. Nggih. Asma Kinarya Japa. Japa. Budi. Budi. Bu. Bu. Bukti cinta kepada warga masyarakat Teluk Wetan dibuktikan pada malam hari ini untuk memberikan hiburan kepada warga masyarakat pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan Teluk Wetan. Bu. Di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung, jiwa raga dan semuanya demi pembangunan desa Teluk Wetan. Makan saiki sapa njajal sapa ora? Loh. Apa kuwi? Gawa kerepekan ki lho. Donga. Nasikun. Bahasa nasikun sapa? Lagi aku ngerti-ngerti lagi teko, Mas. Lho. Lagi apa gak berarti iku tak waca kok lagu. Lagi kayaknya apa-apane ngono. Biasanya gandeng biru apa abang ning ramah Ora masalah awake wis ditanggap ki wis matur nuwun. Sapa ngerti tahun ngarep. Lho, nangkap gini. nanggap orkes. Nyu papala. Nanggap awake dhewe. Nggih. Wong kok iso Menghibur masyarakat Teluk Wetan, Mas. Lagi anu nyun sewu nggekku gedhe lho. Apane? apane nggonmu ya cilik ngono kuwi lho kok njaluk gedhe. Iki lho. Pengen gedhe ya slendiki. Malah ngeluh kok ya. Wong kok iso menghibur Bapak Ibu warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Paling ora nggih pripun Mas? Kene agamane ya kenthel. Nggih. Sadurunge ngono ki muka Dimas sing apik, sing becik. Napa saged to Mas? Lho, lho, Mas lho, wong lho, potongane lho. kaya pentol korek ngono kok. Kon muka Dimas ki lho muka Dimas sing kaya ngapa? Kurang ngerti ceritane ya, Pak.
Ora ngerti ning gal dawa kae ya. Lah, piye njajal? Gak dawa sing ndi, Mas? Ya karo sedulurmu lanang lho. Lali aku. Neng segal dawa jaman kowe karo Yon lho. Gal. Ayo lan jajal nek iso muka juma sing apik. Kene lho dicopot ben rada kaya kiai tenan. Bocah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya bocah cak pentil kok suarane kaya ngono. Gedhem ra Umum apike ra. Iya lah. Allah. Malah cengengesan iki lho. Lah aku kudu Kabeh memperhatikan lho. Warga masyarakat iki kabeh delok to. Ha. Terus kok iso kompak. Lah cengengesan ra. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wayangan ora pengajian iki, wayangan. Sholatu wassalam Iki wayangan ya ora pengajian, wayangan. Jarene kon pengajian muka Dimas Sing apik pecine dienggo iki. Apa blakone dienggo kok. Karepku ben padha kancamu sitoke kene Pak. Oh iya kan. Sampe tok jenenge kene. Alah lali ya. Kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. menghayati. Lah ngopo kok sing apik mimik wajah ya sing apik muka Dimas kok karo meram-mereming jane ngopo? Menghayati perang. Oh, menghayati. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. Nyapa kok nangis? Wong awake dhewe sewandrone iki kon menghibur, ora malah sedih. Masyarakat ben gembira ki piye kok malah nangis? Ngopo Kok malah sing apik sing cetha sing wijak nek masalah apa? Keluargamu piye? Ora apa-apa keluargaku ora apa-apa. Dulur-dulurmu enek Aman masalah. ora apa-apa dulur. Kok uanganmu apik to, Mas? Alhamdulillah ra apa-apa. Anakmu sehat. Sehat Lah, kabeh. Rumah ngopo kok- tangga beres ya. Beres kabeh. Mbok rasah nangis, mbok rasah nangis. Ditanggap larang-larang bayar lunas tekan kene gur nangis sih ngopo? Ora nangis piye pikiran to, Pak? Alah aku paling paham, aku paling nyapa nangis. Lah piye sikilku mbok ideki lho, aku gak ngideki lho, aku ora ngideki. Aku ora ngideki lho. Apik. Paling Panggunge ya jembar. paling kuwi Banyol kuwi paling. Ora. Paling. Ora kuwe. Ah ya. Paling aku nangis apa lho sikilku mbok ideki lho, aku ada lho, aku ada lho. Lah kowe ora ngrasakno. Nyapa lho, wong iki mbok sing bergas kaya aku ngene lho. Mata jelalatan. Kowe ora ngrasakne we. Nyapa? Ndasku ki lho umum. Lah ngopo lho? Wong Mas Yuda wae nggo blangkon ya apik. Apa lho? Aku ora apa-apa. Apik. Tane. Iki jelas positif fresh care iki. Berat aku. Ora ada jajal to Mas, ceken jane kene apane iso nesu karepe dhewe iki piye? Wong ora enek apa-apa. Lah iya, jajal kon nyambuk kono. Jajal ndang lho ora enek apa-apa lho. Ha. Oh. Ora apa ta? Ora mampu ta? Ora mampu tenan ta? Ha, ora mampu. Ora mampu. Ora mampu. Lah iya gak mampu kok. Nah, diagem sing apik, diagem sing apik. Lentik kuping ora. Kil, diagem sing apik ini ra iso. Piye? Apa neh, enek apa meneh omong ngerti kok. Sambutan mewakili Bapak Inggi. Para bapak-bapak, Bapakmu kok akeh emeng lho. Anak arisan apa piye kowe iki? ibu-ibu, Ibu makae nek ngemik piye? Mbok sedoti sitak-sitak ngono. Aku mbayangne. Wong kok iso. saya di sini. Wis seru, sing arane ning alun-alun ya sapa? Iki ning Teluk Wetan balik desa. Malam ini Sing arane awan ya sapa? Anggere nek lampune ngene iki bengi. Goblok lah. pun Lho,
Lah dinteni apik-apik malah empun iki. Kok iso ngopo? nesu iki kok. Renek bener belas kok. Aku tak menyanyi kanggo masyarakat. Apa iso nyanyi kowe? Lho nguyoi segara. Nguyai. Yai kok nguyoi. Nguyai segara. Jajal dites nek nyoto-nyoto iso nyanyi. Slendro, Mas. Weh. Slendro saiki bos campur sari debagong. Ngopo meneh? Gak ben semangat, Mas. Oh iya. Nah, kurang semangat. Dorene tak ben saya semangat dorene. Mau silek ya? Ya percaya. Ayo ndang kowe arek apa? Memberikan sesuatu dengan masyarakat apa? Musik juga ada. Niku slendro nggih. Slendro iki. Nggih, bon. Saploke pedhot karo kono ya ngerti gamelan ya, Mas. Ngerti gamelan. Piye to? Aku ya lagi ngerti iki ya. Bon, cukup. Aminor, Mas. Kowe iki kok celalaknya apa wis teko slendro bareng Ayo ngono. enek gawean ngono tok. Kibote dibuka, kibote. Kibate. Volume naikkan. Alah. Gowo apa ya? Wis mak. Coba. Bagaikan Enak Elok. rahwana mencuri Dewi Sinta. Kamu kuncinya apa, Mas? Duka. Loh. Masih kunci nada itu apa? Kunci iki judulnya apa mau? Enek wong puisi ya takut. Nyanyi. Iki mau judulnya lagunya apa? Aminer iki aminor. Duka judulnya Mansur S. Oh, Mansur S. Kuncine? Kuncine minor. Oh, nak ngene iki kuncine A minor. A minor. Nak lagu Mawar Hitam ke kuncine apa, Mas? Mawar hitam paling G ya kena. Oh, nak kuncine Mawar biru. Mawar biru C. Oh, lah nak. C. Nak kuncine Bojo Galak. Ya pasrah ngono. Kok pasrah piye lho kuncine bojo galak. Bojo galak anggere awake dhewe menenge ra sida galak, Mas. Bapak sing digalaki. Teko ndeng. Kau Balik awak. Akbar. Iya toh malah dan anu pertama Mari aku cah pondok kudu adat. Pondok apa, Mas? Bersalin. kau bagaikan rahwana. Lulusanmu noto ya elok tenan ya. Lah tenan pokoke. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri kapan kau Alah. Rama Ngono lho. Rama Ngono, nyapa ta? wekku dhewe Ngabape dhewe kok pangkling. Iya, heeh. Susi kelaminnya biru. Alah. Nyapa kok Susi kelaminnya biru? Apa bar dicet? Kok dicat gitu? Ngene lho, kursi pelaminan biru. Ora kok Susi kelaminnya biru. Per ketapuk opo? Salahnya kok nyanyi dagelan no. Wong kok iso nyanyi ya sing iso-iso wae lah mumpung disiapi mbak-mbak kaya ngene iki. Merayu dong. Akan ada mbak-mbak pesinden. Betul. Ini namanya Mbak siapa? Tolong mic-nya dipegang. Ini belum bawa mic. Pegang. Setrum iki setrum. Itu nanti kesetrum, ketut sandasnya. Iki mau fresker apa tuh kok? Ora apa-apa. Kok manjing. Minyak telon. Dinane kagak ngene. Iki selamat aku gondrong. Lagi mondol kok gak mulak. Wong kok iso. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Namanya Mbak siapa yang ini kok baru sekali ini kelihatannya kita berjumpa. Baru lahir.
Ya baru lahir. Pantesan urung patek tukul. Baru lahir. Baru lahir kalau di tempat saya namanya Bayek. Di sini apa ya? Yo. Lah piye manuk piye ngono kae kok iso. Biji kene kok ya. Namanya siapa tadi? Dari tepangan Nggih. Abdul Adinda Putri. Adinda Putri. Niki enten sing bojone niku mboten niki. Ora enek. Mboten enten. Los ya. Wah, awake dhewe los Ya Mbak ngono, Adinda Mas. Putri kae nuwun sewu ya Mas ya. Oh. Iki nek cara kendaraan. Nggih. Iki nek cara kendaraan Yamaha. Yamaha. Artinya yang mau harap antri. Saking Yamaha. apike sing mau antri. Yang mau harap antri. Beda nek karo sampean, Mbak. Sampean asmane Namanya apa gitu? pakai namanya. Namanya pakai mic. Piye? Nggih, saking dalu Om. Dalu. Nggih, kula Teko asmane Mas, asmane teko. Oh, Umi. Umi Patilaten. Umi. Umi Patilaten. Iki nek cara kendaraan ya Mas. Kendaraan ya. apa? Wonge kan kuru ngene iki. Kuru, Nah, Pak? kuru. Wong kuru ki umure dawa nyawane awet. Kok iso, Pak? Soalnya nyawane anggere dijabut nyantol ning igo-igo. Lho ngono. Terus balik nah. Ibarat kendaraan ini adalah Suzuki. Suzuki. Suka-suka kaum laki-laki. Ayah. Yuda isa. Pri tak tapo lho pri. Lah, lho kowe prapri. Ki Suzuki. Ki susu. Suka-suka kaum laki-laki. Laki-laki. Beda kalau yang di tengah. Ini Namanya Mbak siapa? Coba namanya Mbak siapa? Wah. Batuknya yang ada selambunya itu. Gorden. Mbak siapa? tanya saya. Ya. Nama saya Vita Maharani. Oh, Vita Maharani. Iya. Jelas kalau ini Kalau ibarat sepeda motor. sepeda motor Honda. Honda. Hobinya nongkrongin duda. Telaten. Senengane iki duda-duda Mas, senengane Nah, karo Duda telaten. Dudan senang Ya. bisa memuaskan kaum Adam. Ora takok statuse. Status. Alhamdulillah saya masih sama saya kemarin. Duh, apa kuwi? Apa maksudnya? Statusnya apa? Statusnya pengen ngerti? Heh. Olah, kowe engko mesti ngapeli aku terus. Kalah ora. Alah, enggak suka aku. Nah, Alah. aku kan statusku kan aku masih lajang. Ah. Iya masih lajang. Iki statusnya Honda. iki statusnya DPO, Apa kuwi? daftar pencarian orang. Iki lho rupane. Lane ditulis ning kono emang ya iki. Apa iki kene residivis. Lajang ya? Ya, lajang. Kalau saya itu janda. Lo janda? Iya. Alah, janda juga enggak apa-apa. Janda sudah suwe, sudah. Kok sudah suwe piye lho? Sudah lama Sing gitu. suwe apa nih? Berarti menjandanya itu udah lama. Wah, tak tua kok. Oh karo wedok iso galak men. Walaupun janda, walaupun rondo kita kan nggak masalah. Ya, Karena nggak kan masalah. ada lagunya. Piye to, Pak? Piye? Jaring aku rondo, rono rene akeh sing godho. Jaring aku Joko, sing disejo bakal teko. Jaring aku perawan, rasane enak ra karuan. Perawan rondo padha wae, sing penting enek. Anune. Alah. Apa kowe iki kok iso? Anune sapa? Ngene sapa? Alah. Timbang nganggur. Ora. Anu geser. Sebelah. Iki pendiam nak iki kita ya. Pendiam. Pendiam. Namanya siapa, Mbak? 大家晚上好，我是丫丫。 Oh,我只是我真是 paham gak? Sindene sama nenek kancane STY. Apa STY iki apa? Kowe ngerti ora? Sintayong. Kowe ngerti ora sinden sing sebelah iki? Napa? Kamu kan nggak tahu toh? Tidak. Dia itu adalah CEO yang menyamar. Wow. Tidak mungkin. PT Laguna bergerak dalam giok hijau. Kalau begitu, izinkan aku untuk menanyainya. Berdiri ya mencet. Berdiri. Ngadeg oleh Du. Lah iki wis ngadeg lho Mas, iki wis ngadeg kok mbok kon ngadeg lagi to Mas. Iya, aku sih ngatakan. Apa nih? Apa nih? Yang sehat, Mas. Silakan Gamla. Namanya? 我是个人， Mudeng iki. Lo yang tahu lo. 不知道，不明白。 Kalau lagi gue 我跟 saya. 你说一下吗？ apa-apa. 我跟你说一下吧。谢谢。完事了，来去了嘛来，来两个。没什么谢谢
Lho, nah ini lho. 为什么你说谢谢？ Kowe lah kok upluk. Apa omong apa? Ora enek bahasa Cina. Haute bahasa upluk. Ora enek. Ora tau kumpul Cina. Aku iki suwe melok Takono tak terjemahne. Holang lah. 为什么？ Wong ilang lah. 我不知道，我不认识你啊，你是谁呀？ Jenengmu ki lho sapa? Jenengmu ki sapa? Iya. Mas Basina. 你是谁呀？ Komet. 哦，后面，认识你很高兴啊。 Piye jenenge? Omahmu ndi ngono. Bojonegoro, Mbak. 哦，来自在波士那个人吗？ Iya. 啊，对啊，我是破译了六人呢。 Oke. Wingke wis mangan ngono. Wingke wis mangan, tekoki lho wingke wis mangan. 你吃饭了吗？ Hah? 你吃饭了吗？ Kowe wis mangan ngono. Gung. 没有，为什么还没吃饭？这个 Mangan gelem kuwi maksudnya kuwi. Kuwi mangan gelem ngono lho. Terjemahane ngono. 你要不要？ Cara nak muni Cina tenane ngono. Tenane. Wau to bade sesit make. Tenane kok dawane. Sumpah Sampe goblok nang rakyat. tenang. Takono ning kamus, golekno kamus jelene bahasa tenane ki. Wau to bade sesit mimine. Ngono. None eling aku. Yang terjela. Wau to sesit mamajat mimine. 你觉得饿吗？你要吃饭。走我走米饭。 Cok. Dawane. Anggit ku apa ning jeding tak wong loro ne dadi cetha. Iki apa cara kendaraan nek kowe? Kendaraan. Heeh. Anu Nmax. Kok iso? Kok iso NMAX kendaraan terbaru lah NMAX iki. Gede ombo lho. Nmax bukan dari singkatannya. Lah, Apa nih? Wong ngarep ketok nyelirik. Heeh. Nggurin jepok gede. Lah iki nguri ya cilik lho. Oh, sampean ora ngerti nak ngadeg kok. Masa? Lah aku lho bolak-balik. Geser, Mbak Diana. Mbak Sapa sing kelancang iku? Yang Ngaku bahasa Jawa asmane. Bareng asma sinten di? Asmane wis mari karek watuke iki, asmane wis mari. Asmane wis mari karek watuke. Asmai nama. Tak kira apa? Namanya. Piye to? Namamu lho. Oh, namaku. Ya, Nama Mika Morni. sudah punya keluarga. Mosok Pak Mbaran duwe. Yang dia Apa pahami. lahir kok waktu deh? Maksudnya keluarganya sudah bersuami Sudah atau bersuami? Belum. Belum. Berarti masih single. Oh iya. Kebetulan Mas Kumet ini gedabel. Tuh. Double-nya apa? Ya, anu koyok mintan ya. Rumahnya mana? Saya. Ya. Rumahnya di rumah sana, nggak di bawah. Anu keterocoan ya? Ngomong kok iso muncrat. Perang-perang dino ki asbesku rada-rada. Kalau dilihat dari posturnya yang seperti ini, Ya. ini kalau sepeda motor karo kendaraan ini bukan sepeda motor, Pak, tapi lebih kepada mobil. Mobil. Itu adalah mobil Isuzu Panther. Oh, apa kuwi, Mas? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Pantatnya. Pokoknya agar tiga melakukan ndul. Ya ora. Pokoknya kayak poliponik. Kok poliponik lho. Bergetar. Nah ini yang terakhir ini ki sing ngatasi kowe sing karek iki diaturi jumeneng karek kowe. Motor apa sakmene iki? Alah ya. Kudu gelem ta ora oleh. Ban cincin ban silatan awake dhewe iki. Sapa? Aja nganti awake iki sapa sira sapa sirun. Kuwi lho aja nganti. Sapa sira sapa ingsun? Apa sira sapa ingsun? Monggo. Kose. Cara nak ngedeke sinden iku kudune sing apik kaya dangdut kae di MC ini sing apik sing kondhian. Lah kebetulan Mas Kumet ini kan seorang MCK. Jadi jenenge awakmu harus Rasa K. MC. ya MC tading. Iya. MC dangdut ta? Dangdut. Oke, baik saudaraku semuanya, supaya Teluk Wetan malam hari ini benar-benar bergoyang. Salam rindu tak akan layu. Salam sayang tak akan hilang. Ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa, cow. Mas, guyune lho aja kakean. Guyune sithik ae. Aja akeh-akeh guyune. Kakean. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggil ini salah satu pesinden dari Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bloraco. Kaget
Akeh ya babku. Jare kon sih. Ya maksudnya ki sedang-sedang saja, enggak terlalu dawa, enggak terlalu ndek. Ngono lho, Habis kamu tidak mekas sih. Mekas untukmu pecah kowe. Baik saudaraku semuanya, ada salah satu pesinden yang hadir dari kawasan Blora Jawa Tengah, Co. Tak panggilin bersama Kalijaga Kawedar. Yuk kita sambut spesial untuk Teluk Wetan. Wong kok iso. Wis anak-anak wis apa. Tuwek-tuwek barang cengengesan didelok anake Wis izin. piye? Yuk, kayak ngapa? Oke. Ayo kaya kuwi. Seperti made in Kalijaga Kawedar. Ali Monggo, jaga Mas. Kawedar. Oke. We. Ayo dolanane anakku. Dolanane anakku nak batune pentak ya ngono iki. Aku rasane wong ndek ya ndek ya. Tapi nek enek iki aku dadi kaya wong dhuwur. Ngono wiwe jenenge ya pelecehan terhadap seorang wanita. Nyapa? Hargailah dan hormatilah seorang wanita. Hai Mas Komet, Hei Pak Yudo. kamu itu dilahirkan dari rahim seorang wanita adalah ibu. Kok roh? Lah lahir kon dine ra saka ibu wong Ya, goblokmu ki lho. Ya ke ibu tapi kan ibuku gak ngeden blas. Lho, kan melahirkan selama sangang sasi 10 desa kuwi nek Dino. sangang sasi 10 dina anggene ngandhut jabang bajul. Jabang bayi. Jabang bayi direwani topo broto nganti perang cakil. Iya. Sabil Sabil cakil. totoane nyawa. Kok iso mok paido iki lho kowe iki. Ora aku mau Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe pejah. Aku ki mau mbayangne Mas Iksan. Apa panas to Mbak Kombo Oh, ya, sebul. Ijal, Mas. Ojal. Umpama apa, Mas? Umpama kok Mbak Eni dadi karo aku. Bayanganku ki siji. Apa? Umpama duwe anak telu ngono. Heeh. Weh, ndane kak dientekno gorengan iki. Loh. Lah kok iso malah kaya piye? Lah mesti cuwili cilik. Dolan Kaya ditekke garangan. iya. Mas Komet, Nggih. ket mau tak rasa-rasano kok omonganmu iki lho kok trunyak men. Iki liyane iki lho mbok ajeni ora kaya ngono. Iki lho, liyane iki lho, tumpakane iki lho penak-penak lho aku kaya sakmono iki terusan montor apa? Ayo sik tak golekne montor to, Manak. Kowe iki wong lanang bener wong lanang, tapi lambemu iki kaya lambe wedok kowe iki. Kaya lambe wedok kowe iki. Lenjek kowe iki. Tenan lenjeh tenan. Rasan-rasan. Iki sing anu kene kok marah rene. Lah kene yo golek badane. Lho. Ora ngono ketara kuwi to lho, nek Mas. melecehkan sampean. Melecehkan banget lho. Aku iki padha-padha wanitane lho. Apa mbok ecek kaya ngono kuwi ya sakit hatiku lho, Mas. Hati. Wah, lha aku kok serono. Nek bengi ati mlorot tekan kene kok iso. Wah, Oh iya banget. wekku yo ta. Lah Wong mlaku mbok rempeyek ning aja diremet-remet. Apa? Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Mbak Eni iki ya salah sawijine wanita lho. Rungokno. Sepet-sepet sawune entah diempet-empet kok ora betah. Lambe nek lambe wedok ya ngene iki. Ha, apa Mlih culak matamu kok. Sapa sing mlilip? Lha kuwi mitamu Lah ngene kuwi. lho kok kuwi. Tre mataku perang-perang dina ngene to. Mecicil. Berhadapan dengan seorang wanita. Awake dhewe iki kaya dene kejugrukan Gunung Sari kalau beren segara madu. Ketemu karo wanita diayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datang momo kaliyan Cinandra Pasuryane kurang candra luweh warna ibarat kaya widodari sing ngejo wantah. Ngono lho. Goblok. Widodari kok gedabel. Lho kaya dibaleni lho ngece lho. Anu kuwi lho. Ngece terus
Lho, wong kuwi mbuh arep dikaya ngopo? Nek jeneng karo sesandingan karo bojo kuwi diunggulne. Loh, aku ki omong apa eneke? Apa yang saya lihat ya ta? Ini real atau kenyataan? Betul. Wingi aku 350 apik, Mas. Wah, Terus saya ketapi lho. Mbak Eni. Pripun Mas Yudo? Sing tak jali Ayo tak, awakmu ya Mbak. kudu sing sabar ya. Ngadepi wong lanang Sakmene gala-gala iso. Alah. Aku diingi terus sakit gala-gala. ngadepi wong lanang sing kaya ngono iku kudu sabar ya Mbak. Sabar aku sabar Mas. Oh Nadiano ngedibel ngene lho bendina yo nangkring ae lho cah kuwi. Loh, lah pas anu Pas apa? pas gak sadar kae. Gak sadar kok bendina gendeng apa piye kowe iki? Lah doyane ya nak pas gak sadar ya, Mas. Mbok dirayu ta. Dadi niki ra sadar gandeng karo aku iki ra sadar. Ora guyon. Ngantek duwe anak 15 sih gak sadar. Ora sadar. 15 iki jane metu ndi? Ongkur loro. Macem-macem tak idoni kapok. Wah, mau wis ngalah cangkem, Mas. Cangkeme melarat. Itu ora. mau Mas Yudo nyondro apik. Cara sampean nyondro buene iki kaya apa, Mas? Aku lho. Ora Cara ya. iwak apa? Ngono. Lah, Ibarate. Sik iku mau liyane kendaraan aku apa sik ngono lho ben adil. bodi ya lho, lho piye? Ya apik lho. Kendaraan ya Minti 69 lho. Kok iso Gak iso minti? minti bilang. Jadi selah suarane hotok. Saiki larang lho Mas Wi. Wong kok Minti. Eni Wulandari la. Saiki nek larane to. Iya. Walah. Kowe kudune mbayar sing wibawa tomet mbayar sing wibawa kaya Mas Yudo ngene iki lek sawanget boten tak idoni lho. Minggir pernah kowe rek tak idoni kowe kok. Aku Sak ndelok. ora-ora niki wong lanange diketokno lanange ngono lho. Ya tak jare disilakno ngene lho. Sret. Nah. Dodo dibuka. Ngek. Mlaku Mas. Lah ngono sampean ra ngomongi. Ketok gagah. Lha iki lho, dalang apa? Kale gagah ngene iki lho, Mas. Mustikaning jagat ya ayu Eni Wulandari la. Kados pundi Tulung tok, Kang bentar. Mas? Sakurping langit salmaing bumi. Ora ana wanita kang ndak tresnani kejaba mung sliramu ya Eni Wulandari. Panjenengan mriko saged niki Kang Mas. Iki tenan jare. Penting aku aja ngono kuwi lho Kang Mas. Kaya-kaya ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5. Kira ta, mikir. Ngono lho cara tak contoni kowe. Iki dicontoni. Saka kana. Iso ora? Coba. Iki bakul wayang bareng ngene iki. Rama Assalamualaikum. Tap Mas, nun sewu Mas. Mandek sih Mas, tap. Wis dicontoni kok ya. Kata-katane lho. Perkara toprak genek sing nanggap ya roh cangkemmu sing kaya ngono lho. Lah aku mau kon jerak sih mong. Aja doprakan aku ra iso, Mas. Kudu iso lho iki pamundhutane para bapak-bapak sapa kuwi lho jenenge. Bapak Santoso. Lah, kok iso lah. Nah, Aku terus kata-katane iki, Yayi, aku sing teko Yayi. aku sing teko ya iki. Lah, Dumadine Candi Prambanan. Aku kok Cari balong Bandung Bondowoso. ning alapa. Iki doprak sing arang-arang tanggapan wis sinden tuwek. Ramara maneman Mercok. saji. Tiangnya mboten enten ngalenggon, Mas. Ijek ngono. Pak, koprok gendeng. iki lho terus omongnya soal apan. Ditang, ah. Ora ana wong ayu kejaba sliramu wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Pak, Pepujane atiku. sik. Batang Mas. Lah, mimpi ta kudune? Lah kudune piye? Kakang Mas. Wah. Kakang Mas ki nek bagus. Bagus. Aku. Elek.
Kowe iki batang Mas. Batang Mas. Ora masalah, penting mambu. Ora ana wong wadon ya kejaba sliramu wong ayu. Ya kene aku arep pamit karo sliramu. Mangertenono aku ora tugas ya, Bang. Kata-katane. Maksudnya kowe dikon apa? Aku mbah. Lho, kowe iki dadi sapa? Bandung. Oh, Bandung kok Tangerang ki. Bandung Bondowoso. Sri Tanjung lho, kowe Sri Tanjung. Diutus Bupati Tumbaling Praja. Sri Tanjung Sido Peksa. Diutus Bupati Tumbaling Praja, Mas ki pelung glung-glung, blanet glung-glung. Lah aku sithik apa? Kowe sida paksa. Aku diutus marang sapa sih? Sinuwun Sela Hadikrama supaya ngupadyana Tumbaling Praja Mas 30 gumbala 13 minangka kanggo tetumbalaning praja. Mula kang saka kuwi yayi, ati-ati marang apa to? Omong dhewe Mas. Lah, iki tak warahi ngene lho, Met, kok lesunan lho iki. Tak kok nyatet. Aku diutus marang Sela Hadikrama ngupadi Mas Telung Glundung ana ing sakjroning wana. Mula aku pamit ya Bang Ayu. Kang Mas. Iya. Sido paksa. Janing atiku wong kakus. Kakung. Kakus terus. Maksudnya wong kakung sing bagus disingkat kakus. Oh, singkatan. Mboten dados menapa panjenengan mbok menawi badhe napa nika ngupati Tumbaling Praja. Iya, Bang Ayu. Kang Mas. Kowe aja neko-neko. Mboten. Jaga atimu. Setya setuju Kang. Iya. Wis ngono ya, Tanjung. Panjenengan ingkang atos-atos Kang. Iya. Jaranku nanti. Tok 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 tok. Tanjung, Tanjung, hai Sri Tanjung. Teluk tok dan. Pasan fimijet kowe ngrandang nggonku kramtu sliramu wong ayu. Gendak tak gerah cindraku. Mboten gantos menapa panjenengan rawuh wonten kepatihan Sukodana. Mongko. Yo ing papan kene aku bakal ngetokke isi sing atiku. Yen sejatine mau mung samudanaku si Babeksa ndak utus Bupati Tumbaling Praja ning sejatine aku kepengin ketemu karo sliramu wong ayu. Panjenengan. Iya. Menika namung samudana. Samudana. Kancingen. Pangapunten Kang. Satine mangertenono Tanjung. Yen aku tresno banget karo sliramu mara diake caketa marang aku bakal ndak pundhut garwa. Tul mekane coba codok. Kowe kudu manut Tanjung. Kowe kudu manut. Manut kebalamrenan. Kowe kudu manut. Si Babeksa. Aku digonjak karo si Tanjung. Aku bakal diperkosa karo bojomu ta. Anu. Si Babeksa. Bojomu wis minta sedeng ana ing netraku, ana sadene mataku, ge matamu kudu ngerti ana Tanjung. Tanjung. Ora nyongko orang. Ora nyongko orang ira anggon. Iki diedel-edel ki lho. Alon ora, ulah kena kompleng e. Aku mau bakal dirudo paripeksa. Bojomu tuh minta sedeng si Babeksa. Kang Mas, kosok wangsulipun Kanjeng Sila Hadikrama ingkang badhe digonjak. Aku ora mungkin. Tidak bisu, tidak Ora Bisa. nyono orang ira. Lah, betul. Ning buriku kowe kaya ngono, Tanjung. Tulung tok ndak. Kowe tuh minta sedeng. Kowe tumindak sending. Ajar ya, so. Terus dateng kula Kang. Ngayati deh. Tuk. Yo kene wong sing paling tak tresnani
Jebul malah tumindakmu nglarani atiku. Ajar iso, Wen. Parengno Tanjung matur ingkang sejatosipun. Aja, wis ora usah ngomong apa-apa. Aku wis delok dhewe kelakuanmu kaya ngono iki. Mboten leres mboten kados ingkang panjenengan. Ya aja dolanan barang landhep. Riweke sapa? Aja dolanan barang landhep. Nyilek diluk. Milih ya ana tembung. Nyambut, Pak. Ah, bayar. Bayar. Ah. Anu golekno silet ya, Mas. Silete bongko pokok. Ngene tok. Nyilek diluk. Ajar iso. Panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas boten wonten sanes. Piye aku kudu percaya kowe? Tok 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 tok. Tok terus. Piye aku kudu iso percaya yen nang ngarepe mataku kowe kaya ngono, Jung? Mbukteaken menawi kula Tok-tok nek ora ki. Ora, Nek gak anu to kowe. Ora kaya mutung ya. Nek gak anu nang delok. Diiringi iki ben dramatis. dramatis. Tapi nek keterusan kaya latihan. Toprak kok Wadah nek toprak ajaran ya. blang gitu. Iki paguyuban toprak terkenal saka Tulungagung. Tulungagung siswa sedaya. Sedaya. Budaya. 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 Nggih, budaya. Teko ndi, Bang? Siswa budaya. Iki lho. Wis tumindak sedeng. Sedeng kowe bakal petani. Pateni. Pateni apa petani tumone. Pirang-pirang tumone akeh. Tak petani sik lagi tak pateni. Ateni. Pateni. Jeh Kang Mas. Yo, dipateni kok njeni. Belajar sik to, belajar sik koplok tikes ngono. Oh, gak mentolo aku. Alah. Ora apa-apa wong toprak ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Aku ora percaya. Wah, rogo. Ora diapa-apane kok. Lah kelaran Sampai muncrat. wong gerang kok ngiler. Wong gerang kok ngiler. Aku angger karo kaya ngiler. Kaya bayak. Oh alah. Alah pisane kok. Tuwek ngileran. Lah iya. Tuwek ngileran. Kowe kuwi lho. Ya aku. Ajaran. Aja mbok raga. Karena wong kelaran iki ngono kuwi. Wong kelarane gerak. Iki kelaran ngono kuwi. Kelaran apa kepenaan? Kelaran. Saya tau kok empuk. Saya rada keras. Aku ora percaya. Ampun Kang. Kuwi ora salah, kuwi ora salah. Sisen Ora perkara kan Tapi yang mbok ajar lho. Ki sapa-sapa mbok ajar iki piye Wong to? delok barang mbok ajar. Orang yang ngono Dek. Ki sing perani Aki. Oh iya, aku. Oh ya aku. Aku ora percaya kan petin nih kowe. Kang Mas itu paksa. Tanjung Sakang mbok menawi mangke ketah pecah wonten asta panjenengan. Yo. Nanging saderengipun pun Piye? Ya omong apa to gak jelas. Itu aku seru. Tanjung badhe mitungkas Kang Mas. Piye? Mbok pilih mangke getih kula anggondo banget. Iya. Teges Tanjung menika sampun tumindak sedhek. Terus? Menapa ingkang panjenengan ngendikaaken? Nanging kosok wangsulipun Kang Mas. Piye? Bila getih kula anggondo arum. Teges Tanjung menika tak suci. Namung panjenengan Rebakmu Mas, rebakmu. kula tresnani Kang Mas. Wis mati dening aku jo kowe. Oh. Yen to. Oh. Ya ngono tak tambah 7 stek. Apa enak Mas. Iki piye? Maksudku aku ngajari rebak kuwi lho ben rada anu. Lah rasane Dek renah rene. Lha iki dudu Marah rebak meslek. kowe. Kang Mas, monggo mbok badhe mitono dateng Mentol ora mentol kowe tiba Pak tiba. Keculek matane lho. Kesetrum lho.
Gak penak, gak penak. Kena karo dalang lho. Lah kono lho. Iku mati barang iso meteng lho. Lah iki mati ae cek bergendak Dik. Lah kono lho. Sakwise mbok pateni, iki nyawane jek urung begitu anu kowe ketok jek enek. Urung, ketoke urung. Oh, sing kene Jek, sing kene Jek, sing kene Jek. Malah mbok ngonokne. Tak senggaki. Wis mati ya, Dik? Wis mati, rezeki. Terus apa lagi? Kamu kan mitungkas to? Iya. Terus mitungkas ora kowe paham mitungkas ora? Alah. Apa to? Mitungkas meling. Ah, meling to. Mekas. Kan tadi sudah Iki kan mekas lho. darahe apa ngono ya ta? Kita B to. B. Nek ambune banger, kesek tumindak sedek. Tapi nek ambune hanggondo wangi arum, dek ora salah. Ora salah. Heeh. Ambune ya? Iya, ambunan. Endi dere? Ya gelane ta darahe metune nggon ndi ngene. Ah, biasane ya kono. Lah nek mau sing mbok suduk endi? Oh, kono. Lho, ngono terus kowe. Lho. Alah. Kaget. Piye kok keliru terus? Aku wong jar kakek aneh tenan. Ngedoprak gursat. Ketoprak gur 180 lah kakek aturan. Kowe dadi bar ngaku ngene. Ya. Kowe madhep rono dadi dramane ben ketok. Ngene sik. Kakek. Lho, kakek ngono. Lah terus caca iki mek apa? Caca terus mlayu rono. Oh. Kowe langsung tundak dak teblok. Loh! Tung, aja. Apa ini kene? Iya lah. Mas, tanggapan. Mas, tanggapan ayo. Tanggapan ayo. Jare kon mlayu. Sapa sing ngomong mau wong kon mlayu mau sapa? Iki Lho Mas sing dikaren mek komente nek wis lho terus tundak dak. Ngono bareng. Lah, Ngono. Baleni. kali jaga kawedar ya goblok. Lah ora tau training lho. Aku mau nyawang buene nak ngadeg. Kuwi kaya wak pindang. Nah, Bareng saka kene. Iya. Kaya wak P. Ombu. dosa. Dosa ben kualat. Pelah induk. Ya. Loh, Tundak dadat. Dadung. Weh, maling. Bener apa durung? ya bener. Lah kok cowangkem tok. Lah kudune lho. Alatmu ki lho. Ditabuh bareng. Kene wis ngene. Yo. Loh, ngono terus ditabuh bareng. Oh, alah Mas kok ya ora. Baleni. Iya. Bubuk nek. Loh. Oh, wes. Sepur Mas, sepur. Sepur minggir sik Mas. Minggir sik. Ngene Mas, aku wis sing Piye? aku wis sing jelas nih. Piye ta? Ngene lho, nek aku pone ngene ta ya. Nah wis. Aku lho alat iki dol. Gone sapa? Gone sapa didal? Maksudnya ditabuh Mas, tapi mboten bareng ngoten niku setunggal nabuh setunggal. Nggih. Tabuh siji. Capek aku. Tabuh siji-siji, nek gak paham kok ya Allah. Lho. Pateni aku. Ora ketoprak rapaten. Kok nesunan. Dikira lho ya ora tenaga. Lo gaya karek lho lho kok. Lah tapi ping 6 iki. Ya. Ambune piye ambune? Tanjung. Nangis seneh kok gembeng meng to. Rebape Mas. Ampune anggondo wangi jung. Ketonku. Ya ngono. Arang-arang ngene iki dadi ya ampun.
Ayo ketoprarane ajine. Angger sedya dingek-ngek. Iki aku piye? Piye iki wangi apa banger? Wangi Kowe ora kok. Ambune anggodo wangi berarti kowe ora luput Tanjung. Aku sing luput tak Jung. Aku sing luput Tanjung. Ruangkul bingkel-ingkel langsung. Heh? Iya langsung ngono. Tau tak ingkel-ingkel muni. Ngono. Aku sing luput Tanjung. Matine preman ya jegang ngono kuwi. Wong matine preman kok iso. Mati ojo jengkel. Tak sunat. Iya, wah fragmene ya apik ya. Sae. Jan, ketoprak elok ki apike jenenge ketoprak apa Mas kaya ngene iki? Sido bubar. Gong niki wonten mamundutan Mbak Eni. Wau bapak-bapak pamong ngersake Mbak Eni nembang nggih menika. Kaya pedang kuning dhewe. Podang kuning kok capek gunung. Podang kuning berarti. Nggih ditayubke. Oh iya, buka bonang. 6 loro jijiro lu. Lah. Slendro. Dronyok. Oh meruh. Kok iso kemeruh ngono. Ya kan 6 loro jijiro. Mbak lho badhe pembagian door prize lho teputi. Pak Lurah mempersiapkan. Ya tembangnya kayak apa? Buka bonang. Tundang. Sugeng dalu para penampiarsa ingkang rawuh wonten ing dalu punika. Sapunika katuraken tetembangan. Podang kuning garep tayub grobogan sesenen. Atur pangipun Dewan Margogung ing desa Teluk Wetanyo.
ngrasani panyune padha angkone. Mas Komet. Nggih. Nggih. Ini saya nyuwun tolong ngaturi Bapak Kepala Desa Pak Iki. Oh, Pak Budi Santosa. Mbok menawi Pak Camat masih lenggah. Pak Camat ugi Pak Budi Santoso selaku Kepala Desa katuran minggah jajaran perangkat diaturi minggah napa panggungan. Oh nggih. Pak Camat dulu sama Pak Inggi. Oke. Pelok Mas. Katuran minggah wonten pepanggungan Pak Camat kalian Pak Inggi, monggo disilahkan. Ya. Jebul kae. Monggo Pak Camat ugi Pak Inggi Budi Santoso katuran minggah wonten pepanggungan. Monggo Pak Budi. Pak Camat. Komet Mas Yudo. Nggih. Kenapa toh Pak Enggi kula aturi minggah panggung? Nggih. Karena saya ingin memberikan wujudipun tali asih. Oh, tondo tresno. Tondo tresno kula kunjuk panjenenganipun Bapak Enggi. Wujudipun sakmenika Bapak. Nah, ini wujudipun wayang Semar. Nggih. Semar ngerti Mas? Karepe kepiye? Mboten. Singkatannya apa Mas Yudo? Semar. Semar mesem neng kamar. Semar saka tembung seneng marang karahayon. Nah, seneng marang karahayon, seneng marang kabecikan. Nggih. Niki wanci saya membuat ini khusus kula aturke untuk Pak Enggi Budi Santoso. Nggih, matur sembah. Semoga Bapak dipun tampi sak menika Bapak. Tulung tak ndat. Nggih. Wah, Semar niki sosok tamomong agung. Dua patah Pak Enggi. Ngap. Ora enek dalang liyane dalang Iksan aweh wayang ora enek. Ora enek. Terus dalang Iksan tok ning ngene iki. Ngapunten Pak Enggi, saderengipun biasanya nak regi umum niku 270. Wah, ngawur. Mboten. Oh iki wayang asli, wayang kulit. Asli. Weton Klaten 250. Padane kulit jeruk. Aku tau digawekne kerdus e. Iki asli niki. Nggih, nika wujud tali asih kula kunjuk panjenengan Bapak. Nah, monggo untuk bisa koleksi hiasan di rumah. Monggo satu kata dua kata untuk warga desa ing Teluk Wetan mriki, untuk kedepane kados pundi mekaten. Nggih, nggih. Kagem Bapak Ibu sedaya penonton nggih, baik itu warga Desa Teluk Wetan maupun luar Desa Teluk Wetan. Terima kasih nggih atas kerawuhannya nonton pagelaran wayang kulit Sedekah Bumi nggih. Enten Cak Komet kalih Cak Yudo kalih Mbak Eni lalala. Ngapunten nggih. Mbak Eni aslinipun niku wingitane niku ceritane pas ten Bali Dusun Pak Carek tangklet. Sindene sinten Pak bintang tamune? Mbak Eni sapa ya? Kula nggih anggere ngarang. Mbak Eni lalala. Tapi saya ngoten lho Pak, saya ngoten nggih. Nggih. Lalala. Mboten nggih Mbak Eni nggih. Mboten napa-napa. Saya. Nggih,
kalian sedaya masyarakat Desa Teluk Wetan, saya mengucapkan terima kasih yang dalam kegiatan Sedekah Bumi 2026 ini sungguh luar biasa. Guyup rukunnya, sengkuyung dalam memeriahkan Sedekah Bumi tahun 2026. Kangge Karang Taruna, kula matur suwun sanget. Rencang-rencang perangkat desa, BPD, atas supportnya Linmas, teman-teman Ansor juga membantu kegiatan Sedekah Bumi yang kita mulai sejak malam Jumat. Mugi-mugi desa kita diparingi lemah gibah loh jinawi. Amin. Tentrem Karto Raharjo. Amin. Bapak Ibu sedaya nggih diparingi rezeki ingkang kathah melimpah seger kuarasa. Amin. Awet ngomong anak putu. Amin. Sampun Pak. Ampun. Niki kula angsal info saking para pamong wau. Terus Pak Lurah sing nyanyi dangdut. Monggo sakit swantene klintu. Alang kita. Suarane apik lho Mas Komet. Nggih. Pak Lurah iki titele Budi Santoso Eskar. Sarjana karaoke ini kan. SPD. Oh SPD. Apa? Sarjana Karawita. Mboten niki karaoke. Maka Pak, napa Pak? Lagune napa? Request apa Pak? Request. Wow, request rencang-rencang Pak Carik kali Pak Inggi namung niki wau kanton Pak Inggi kali Pucangkilen nggih kali Pak Inggi Karanganyar. Oh nggih. Tasih ingkang tasih ten mriki. Nika nyuwun lagu dangdut mangke nyuwune Cak Komet ingkang. Oh nggih. Niki napa-napa saged to, Pak? Saged. Nggih, saged. Sing mboten saged mung siji. Ngatur utang. Lah niki kali-kali niki pamundutane kok medeni kabeh ta, Mas? Apa ta? Niki gelandangan kali sebujur bangkai. Mbok ya sing seneng acara bangkai. Batang Mas mau. Oh iya. Pas to. Ha sing sampeyan mbujur, Mas. Bangkai ini kowe ya. Anu menika dipun kanthi kalih Mbak niki nggih. Mbak Eni kalih Mbak sinten, Mas? Ingkang kepareng. Dangdut. Ini sapa iki pojok iki nih. Oh, pojok. Niki. Loro Mbak Vita sama ini. Oh iya, ya Mbak. Salah tiga iki menik-menik iki sapa? Ayo berdiri. Wajah baru kok. Sesuk seloran, Nduk. Besok kosong enggak? Oh, besok tidur oke. Mbok susul ora? Enggak aku. Berdiri ya. Lagunya apa? Napa yang viral-viral sekarang ya boleh? Monggo yang penting dangdut. Oke. Nggih. Saya lagunya apa, Pak? Umumnya plaka, Mas. Ojing together. Oh. Ojing together planka. Ojing together. Malam terakhir. Oh iya malam terakhir. Yang terhit nih malam terakhir. Ayo berdua. Berdiri. Malam terakhir. Ayo Mbak berdiri, Mbak. Ayo, engko pikir keri, ayo. Nah, yang penting ngadeg sih. Siap, nggih. Oh nggih. Oh, Pak Egi request aja mau turun nggih, dipun asta. Dipun asta, Pak. Wah, sukses selalu Pak Egi, sukses selalu. Welahan yo ngono. Ah, saiki gentenan Teluk Wetan. Iya. Welahan jane tanggal 29 April ning gandeng tumbuk ya ora sida wayang. Ah, nek 30 yo kenek lho jane ngono. Geser. Ndak. Ayo